Hasan Syekh Muhammad bin Muhammad Amin Al-Bani Syekh Dimya sekali Mbah Ya Abdul Karim Mbah Muhammad Salih Sunan Sultan Ilal Hasan Al-Bani Syekh Muhammad Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم fatazunnuhu maka nyono sapa sirahu ing jazain wa suhtin nyono-nyono tadarruan ing DP wabtihalan lan tegese DP ilallah azza wajal wa takulan ana sapa ta'udu halimilang-milang sapa sira Allah ing Allah taala subhanahu bilang-bilang al-ma'asi bit-ta'ad. Ada kalanya orang-orang yang menyangka bahwa tidak terima kepada Allah Subhanahu wa taala. Meninggi. Au dakwatan to ngajak-ngajak linasi marumusa ila khairin fatakhudhu menawi melihat babnya nggih kalau kita menengok ke belakang lepas daripada afat-afat dengan keilmuannya tersebut. Nggih. Afat-afatnya orang mempunyai ilmu kadang menyangka bahwa dia kalau sudah berilmu dia akan selamat di dunia ini dan dia layak mendapatkan pahala yang agung dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kita ingat dawuhnya Mbah Mahrus, saya khawatir apa yang saya dapatkan ini hanya segini, nanti di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Ini kan saking khawatirnya. Mbah Mahrus dihormati di dunia. Ini masih ada rasa kekhawatiran bahwa ini jangan-jangan hanya ini yang kami dapatkan nanti di dunia itu. Sehingga ketika saya masih kecil, saya ikut ngaji di Stono Gedong malam Selasa itu bagaimana cerita tentang orang yang paling akhir masuk surga. Jadi orang yang dari neraka dikeluarkan kemudian minta didekatkan dengan surga, dijanji sama Allah Ta'ala tenan kowe gak njaluk yang lebih dari itu. Nggih. Dijanji lagi akhirnya dikasih, dia hanya taruh di depan surga, tapi setelah melihat ning surga akhirnya pengen mlebu maneh. Nah, itu Mbah Matur seandainya mendapatkan yang seperti itu sudah sangat bersyukur sekali. Saya masih ingat itu. Yang penting selamat niku pun untung-untungan. Jadi kita enggak boleh menyangka bahwa kita ini orang yang paling selamat. Nah, maka dari itu di sini dikatakan juga ayatuddin fala yughrannakum billahil gharur. Ada yang kelihatan yang waspada. Kita mendapatkan penghormatan di dunia tapi ternyata di akhirat kosong. Kemudian lagi susunan kalimat Imam Ghazali ini ada hubungannya dengan apa yang didapatkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ini ba'dul masyayikh. Al-kayyis utawa wong kang cerdas iku man wong dana kang niti priksa. Ini kalau dari Syekhina Kalimmu maknane niti priksa. Nafsahu ing awak dhewe ne kayyis. Niti priksa itu kalau bahasa Indonesia introspeksi diri.
Tapi kalau saya ngaji di Lirboyo, al-kayis man dana nafsahu, al-kayis utawa kang cerdas iku man wong dana kang nasorake sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Saya kira karena memang kalimat dawuhnya Kanjeng Jawa niul kalim mempunyai makna yang luas, boleh-boleh saja makna seperti itu. Artinya orang yang cerdas adalah orang yang tidak mengedepankan hawa nafsunya, ngasornya hawa nafsunya. Atau yang dikatakan orang yang menuruti hawa nafsunya, menuruti kesenangan hawa nafsunya. Watamanna 'ala Allah al-amani, tapi berharap dia menuruti hawa nafsunya, tapi dia berangan-angan terhadap Allah Ta'ala. Ya. Bon. Wa tahtasi bulan nyono sapa sira as-sawaba ing ganjaran al-azima kang agung fi mawadi'i al-uqubati ing dalem pira pranggonan pira-pira siksa. Fatakunu mongko ana sapa ing dalem kabuju azimin kang agung wa khoflatin lan lali qabihatin kang ala bahadi utai fi hururin azimin wallahi iku musibatun iku musibah fadhi'atun kang banget alanil amilina kadung kang amal min ghairi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu di antaranya orang kalau sudah punya ilmu merasa paling selamat, belum tentu. Sehingga kanjeng Nabi dawakan man izdada ilman, barang siapa bertambah ilmunya walam yazdad hudan, dan tidak bertambah dia akan mendapat petunjuk, lam yazdad minallah illa bu'dan. Orang yang semakin tambah ilmunya tapi tidak semakin tambah mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, maka orang tersebut bertambah-tambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Bahasanya adalah dadi wong ngalim sing bener niki. Dadi wong sing pinter tapi bener. Nggih. Wong pinter tapi bener. Niki bahasa orang-orang kuno. Enek sok wong pinter tapi keblinger ora bener. Niki sing biasanya dikatakan napa? Lam jazzat minallah illa bu'dan. Maka dari itu selama hidup kita ini harus selalu punya guru. Fatihah dulu. Saya baru kehilangan Syekhuna Syekh Dimyati Rais Kalungu yang mendidik saya sejak wafatnya Umi, sejak wafatnya Mbah Mahrus Ali sampai saya berumah tangga, sampai anak cucu saya selalu dididik terus oleh beliau. Semoga beliau ditempatkan di sisi yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan semoga putra-putri cucunya ditoto dan direksa oleh Allah taala sebagai jasa atas beliau mendidik putra-putri Mbah Mahrus, cucu-cucu Mbah Abdul Karim. Al-Fatihah. Ya kana Jadi selama hidup kita ini, walaupun kita sudah alim, tapi kita harus tetap punya guru yang kita percaya. Untuk introspeksi apakah yang kita lakukan, apakah yang kita pikirkan ini benar atau tidak. Dikatakan di sini innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jadi kalau istilahnya hanya pinter niku mboten menjamin keselamatan kita di dunia dan akhirat. Bahkan di situ dikatakan al ilmu al muamalah wa ilmul ma'rifah. Summa ma'adzalik monggo ing dalem sartane mongkon hururin wa ghaflatin kullihi sunadzalik fa inna lil a'mal adz-dhahir
Sadune pira amal az-zahirah ala iqa ana pira-pira gumantung minal masai saking pira-pira amal al batinah kang bangsa batin tuslihu kang dandani apa al alaiq hu ing al a'mal az-zahirah wa tufsidu halan rusak apa al alaiq ha ing al a'mal az-zahirah. Jadi amal-amal zahir itu ada hubungannya dengan amal-amal batin. Ada kalanya amal batin itu bisa dandani amal sing zahir, ada kalanya bisa merusak pada amal zahir, amal batin. Amal zahir itu ada hubungannya dengan amal batin. Amal batin itu ada kalanya bisa memperbaiki amal-amal zahir kalau kita dalam beramal ikhlas. Dan ada yang juga amal-amal batin ini alaik perkara-perkara yang ada hubungannya alaiqah yang tufsiduha yang merusak kepada amal zahir. Semisal kita ngamal tapi tidak ikhlas, riya, ini akan merusak semua. Kal ikhlasi kaya ikhlas. Ikhlas ini gambaran al-masai al-badnah tuslihuha. Orang beramal dengan ikhlas ini yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan keikhlasan seseorang itu sesuai dengan kadar tingkat derajat seseorang tersebut. Semakin tinggi derajatnya seseorang akan semakin tinggi tingkat keikhlasannya. Begitu juga alaik al-ma'sim minal batinah tufsidua, yaitu seperti riya, ujub. Orang yang melakukan sholat riya, orang yang melakukan istighosah riya, ngumpulne jamaah sing akeh ben iso mengumpulkan pundi-pundi ben dianggap orang yang soleh ini riya. Maka dari itu digambarkan ya tentang masalah iman itu dinisbatkan sebagai wiji, benih. Benih akan bagus kalau memang kualitasnya bagus. Iman yang bagus adalah modal utama. Kemudian ditanam di tanah yang subur. Ini dinisbatkan hati. Hati yang baik dinisbatkan kepada tanah yang subur. Kalau ditanami tanaman dia akan tumbuh subur. Begitu juga hati yang baik. Apabila ditanam keimanan maka dia akan berkembang dengan baik. Nah, untuk merawat keimanan ada perawatannya kudu. Siramnya apa ya? Seperti mengajian seperti ini, istighosah, zikir. Ketika dia mendapat siraman terus, disirami terus, harus ada sing tukang ngersiki. Kalau bahasanya orang petani itu apa jenis babu diseket itu? Maton. Maka dari itu Mbah Mahfuz selalu berpesan kepada santri-santrinya ketika nyuruh anak bersih-bersih, niat bersih hati. Kalau dia ro'an matun, lek memang niat ngeresik ya hati tenan, ya lek matun resik tenan. Tapi kalau ada kadarnya ya asal lewat aja. Ini ngeresik hati penting. Wal ujub, gawok. Ini penyakit orang punya ilmu biasanya gawok dengan diri sendiri. Menganggap pendapat orang lain itu salah. Ini afat daripada kecerdasan. Ini ngoten iki. Wong pinter ya nek afate, cerdas ya afate. Afate kadang menganggap pendapatnya sendiri adalah pendapat yang benar, pendapatnya orang lain adalah pendapat yang salah. Maka dari itu dikatakan wasyawirhum fil amr. Wa dzikril minnah lan nutur mundat-mundat wa ghairilan dan ikhlas. Faman utal sing sapane wong iku lam ya'rif ora weruh sapa man hadil masai ing dalem iki pira amal al batinata kang bangsa batin wa wujuha taksir lan pira-pira wajahe oleh nglabetane hadil masalah batinah fil ibadati az-zahirah
ing dalam pira ibadah az-zahirah. Ibadah zahirah kaya salat, puasa, zakat, ibadah zahirah. Wa kaifiyatul ikhtiras lan pertingkai mbau reksa al-ikhtiras. Ikhtiras sakalakat mahrus wong sing direksa. Wonten malih hadis dawaken ikhtarisu anin nasi bisuudon. Ikhtarisu anin nasi bisuudon. Kama qala al-hadis, kalau orang berpolitik itu harus itu pakainya. Ikhtarisu anin nasi bisuudon. Kalau santri pakainya husnuzon terus, bukan politikus. Kiai lugu namanya. Ikhtarisu anin nasi bisuudon. Contoh ikhtarisu anin nasi bisuudon, ketika sampean meninggalkan kamar, lemarinya dikunci. Ini ikhtarisu anin nasi bisuudon, khawatir hilang. Kalau kita menghadapi orang-orang yang suka menipu kita, ya ini yang kita pakai, ikhtarisu anin nasi bisuudon. Jangan husnuzon terus. Husnuzon kepada kiai wajib, kita yang tidak suka menipu. Tapi suuzon kepada orang yang biasa menipu, kepada kita tetap suuzon, tetap husnuzon, itu namanya bodoh. Kiai biasanya kan melihat dirinya sendiri wong ikhlas, menghadapi orang lain ikhlas. Ikhtarisu anin nasi bisuudon. Wa kaifatul ikhtiras lan carane menjaga bagaimana supaya ilmu kita selamat minha saking hadil masal batinah, wa hifdzul amali lan ngreksa amal anha saking hadil masa. Nah niki wa qallama yaslamu moko gidik banget selamat lahu kadiman apa amalu zahir, apa amal zahir aidon halimale fatafutuhu moko ngpata iman apa taatu zahir wal batin. Wala yabqalan ora isih tetep biadihi ana ing tangane man apa lesyiqa banging cilaka wal kadarulan. Asal kadar niku butek manane, wal kadarulan niki wa fi nusane wal kaddu nggih. Niki teng kalimat teng sarepun wal kaddu ya, wal kaddulan banget rekoso. Sebab anek bafi nusan wal kadari ya. Kalau kadari maknanya budak, bukan kediri. Kediri ini betul budak, kediri bil qaf. Wa hadza utawi iki fautut ta'ah nggih. Wa hadza fautut ta'ah bi kismaiha wa baqashika wa ta'bil amal wal khusranul mubin. Walihadzalan karena are mengkono-mengkono, walihadzalan karena mengkono-mengkono ai likillati salamatil amal alal anil afat itu lah. Walihadza kana faqall lama yaslam lahu amalu zahir aidan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sifatil ilmi inna nauman ala ilmin khairun. Inna nauman sini sak turunan, inna nama sini turu ala ilmin ing atase ilmu, turu bitadabbur bil ilmi iku khairun, iku lebih bagus min sholatin tinimbang saking salat ala jahlin ing atase sartane bodho. Fa innal amila senuka ngamal bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu iku yusidu, iku merusak apa al amil aksara ing perkara kang luwih akeh mimma tinimbang saking barang yuslihu kang bagus wan amil bi ghairi ilmi. Napa niku maksude? Dados naumul alim afdalu min ibadatil jahil niku diterangaken ten mriki nggih. Rawahu Abu Nu'aim fil Hilyah bi isnad dha'ifin wa dzakara Jal Aswad fil Lubab bi lafdhin naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Ay naumul alim alladhi yura'i adabal ilmu afdalu min ibadatil jahil alladzi lam ya'lam adabal ibadah. Nah, niki maka dari itu kadang kita temukan
Orang yang ibadahnya sedang-sedang saja, bahkan dikatakan tidak sholat. Kalau Jumatan tidak di depan, kadang-kadang paling keri. Tapi ternyata ini mendapatkan derajat dan pangkat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala karena dadanya penuh dengan ilmu. Contohnya ala yarham syekhuna Syekh Dimyadir sekali. Niku mboten ketok ibadah sing jungkel-jungkel mboten ketinggal. Mboten ketinggal. Tapi oleh Allah Subhanahu wa taala diberi derajat yang tinggi karena kandungan dadanya penuh dengan ilmu. Al-alim al-alam. Kalau istilahnya kalau baca Ihya Ulumuddin sudah hafal di luar kepala. Cuma tidak dalil gitu. Tapi apa yang beliau ucapkan, apa yang beliau nasihatkan kepada para santrinya, kepada para tamunya, ini semuanya ada kandungan ilmu yang ada di dalam Ihya Ulumuddin. Maka dari itu kita tidak boleh meremehkan. Kadang-kadang ada yang meremehkan. Ini hati-hati. Jadi kalau menghadapi orang alim yang hati-hati. Sehingga dalam Ba'dul Kutub diterangkan di dalam kitab tasawuf, ngerasani orang alim, ngerasani orang yang hafal Quran iku minal kabair. Ini hati-hati ya. Maka dari itu telah berkali-kali kami sampaikan bukan oleh saya Yasin, kalau ingin selamat dunia jagalah mulutmu kepada umara. Kecuali Ubed ini tukang demo, sekarang sudah tobat. Kalau ingin selamat dunia, kalau min yufsidu akhlak. Wa qala Rasulullah SAW fil ilmi, inna husna ilmu iku yulhimuhu, iku yulhamuhu, iku den. Orang-orang yang beruntung adalah orang-orang yang diberi ilmu oleh Allah Ta'ala, diberi petunjuk oleh Allah Ta'ala, dan sebaliknya orang-orang cilaka, orang-orang yang dihalang-halangi mendekat ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal ma'na min hadis itu wal ilmu indallah, wal ilmu iku indallah. Anna ihda shikwataihi, anna ihda shikwataihi, setuhune salah sijine cilaka lorone amil iku ala ta'allama yen belajar sebal alim, sebal amil al ilma ing ilmu, sumayaskom keciraka sapa al amil wayat abulan kangelan sapa amil fil ibadah ala khatin ing atase kerusakan. Falama yakunu mungkaran lahu qad al amil min dzalika saka amal wa ta'bid apa ilal ana apa pekangelan. Niki orang yang tidak belajar ilmu kemudian mempeng ibadah hanya mendapatkan capek saja, puasa hanya mendapatkan lapar dan dahaga saja, ibadahnya hanya mendapat capek tapi tidak mendapatkan pahala sama sekali karena niatnya salah, karena secara syariatnya salah. Wal iyad utajun kebarut iku billahi lan Allah min ilmin saking amal wa amalin lan amal la yang fa'u kang ora manfaati apa ilmu lan amal. Niki termasuk dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu katsiran fi du'a ta'liman li ummatihi. Dongane ngaten, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha, dan hati yang tidak khusyuk, tidak takut kepada Allah Ta'ala, ilmu yang tidak manfaat, wa amalin lan amal la yarfa', amal yang tidak diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala di atas langit, artinya amal yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa du'aun niki
Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa', dari ilmu yang tidak manfaat, wa qalbin lan saking ati la yakhsha kang ora khusuk sapa ati. Ati betul khusuk iki arti yang tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang hatinya khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala akan mempengaruhi segala jawareh, semua anggota tubuhnya. Orang yang hatinya khusyuk itu matanya anteng, ora jelalatan. Tangannya, anggota tubuhnya selalu khusyuk takut kepada Allah taala. Niki hati sing khusyuk niku sing angel menanamkan itu. Kadang-kadang kalau kita ngaji ya ngaji saja, setelah itu lupa, tidak sampai menancap rasikhun fil ilm fil tengkol bini. Terus dengan dikatakan mana? Wa amalin la yurfa, amal yang tidak diangkat di langit, yang tidak diterima. Wa du'aun lan du'a la yusma, kang ora den rungu apa doa. Wafiratin la yustajab. Ini penting. Nah, walihada, jadi sekarang menilai santri yang sudah alumni yang pulang di rumah, ini sing diarani yang ilmu manfaat yang seperti apa sih? Kadang kacamata kita, orang-orang para ulama, kacamata orang-orang pondok pesantren dengan orang-orang yang di luar pesantren akan melihat tentang ilmu yang manfaat bagi santri dengan kacamata yang berbeda. Karena orang-orang di luar pesantren, orang-orang yang selalu menilai sesuatu dengan materi, maka yang dianggap santri yang manfaat kalau pulang di rumah punya santri banyak, punya mobil banyak, punya rumah mewah, itu dianggap manfaat. Oke, monggo, bisa itu. Tapi dianggap orang yang hidupnya miskin, tapi dia tetap istiqomah mengajar santri, berakhlakul karimah. Ini kalau menurut kacamata para ulama tetap ini ilmu yang manfaat. Tapi bagaimana kacamata orang yang secara duniawi dianggap ilmunya enggak manfaat. Ini maka dari itu kacamata ini harus kita luruskan. Kita luruskan. Mbah Ya Abdul Karim itu afqarul kuyaha fil Kediri. Kiai yang paling melaratnya sak Kediri, apakah dianggap ini tidak manfaat ilmunya? Manfaat. Karena santrinya banyak dan santrinya banyak orang yang jadi. Ini ukuran dari masyayikh, ukuran dari orang yang ahli ilmu, bukan ahli dunia. Nah, cuma tanda-tanda orang niku diterima atau tidaknya, qabul dan tidaknya itu adalah satu. Kalau punya santri, santrinya banyak jadi orang. Kalau punya karangan kitabnya banyak dimanfaatkan oleh orang lain. Ini tanda-tanda amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kiai di dalam mengajarkan kepada para santri sekaligus tanggung jawab mendoakan dengan sungguh-sungguh supaya santrinya menjadi orang yang sukses. Nggih, niku di pondok pesantren. Pesantren enggak ada yang mendoakan muridnya sampai menjadi orang, adanya cari sertifikasi. Ini yang harus dibedakan seorang kiai dengan seorang yang hanya mengajarkan ilmunya. Bahwa seorang kiai mengajarkan ilmu dan juga saking sekarene antar sekarene para manusia, orang-orang ulama yang sungguh-sungguh dia akan lebih mempeng daripada manusia biasa. Fa inna madar amril ubudiyah, mongko seneng nggon mubengi perkarane ubudiyah, wa milakil ibadah lan pusakan ibadah, wal khidmah lillahi marang Allah Rabbil alamin, iku alal ilmi, iku ing dalam sartane ilmu niki nggih. Penting nomor si ilmu niki. Wa kadzalan kaya inayatul ulama azwat al amilina yakunu tinamu apa nadharu ulil absar, apa peningale wong kang duweni peningal ati,
wa ahli ta'yid lan ahli pitulung wa taufik tegese pitulung. Penglihatannya orang-orang yang mempunyai mata batin, penglihatannya orang-orang yang mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Fa idza tabayyana tatkala dadi pertelolaka kadhisru bi hadil jumlah apa anat ta'ah iku tahsulu hasil apa ta'ah lil abdi kadika Allah. Wala taslamu lan ora selamat apa ta'ah laga abdu illa bil ilmi angin kelawan ilmu. Taat kalau tidak disertai dengan ilmu tidak akan selamat. Fayalzam mongko tetep idzan tatkalane mengkono anna ta'ah tahsulu lil abdi takdimuhu apa fayalzam mongko wajib idzan tatkala ngono anna ta'ala tahsulu lil abdi wala taslamu illa bil ilmi apa takdimuhu apa ndingenake ilmu fi sya'nil ibadati ing dalam tingkai ibadah. Sebelum kita melakukan ibadah kita penuhi hati kita dengan ilmu supaya ibadah ini benar. Wa amal khoslatus saniyah ataupun utayah tingkah kang kaping pindho allati kang tujibu kang netepake apa lati takdimal ilmi ing dingenake ilmu ai alal ibadah iku fahiya mongko setuhune al khoslatu saniyah iku annal ilma sene ilmu annafi'a kang manfaat. Diketerangkan fahiya annal ilma annafi' wa al ilmu billah wa sifatihi wa asma'ihi wal ilmi bi kaifi ta'abbud lahu wa ta'addub baina yadayhi. Terus annal ilma an-nafi' iku yusmiru ngwahaka apa ilmu khasyatullah ing wedi marang Allah taala wa mahabbatul wedi ing Allah. Qala Allah taala innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Innama yakhsha angin pastine wedi Allah min ibadi saking berkama sapa al ulama. Innama punya faedah hasr. Jadi hanya ulama lah yang takut kepada Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Fabayana annal khasyah tulazimu al ilm wa fuhima min dzalik annal ulama hum ahlul khasyah wa kadzalika qala ta'ala wa qala alladziina utul ilm wa qawluhu warrasikhuna fil ilm wa qalu wa qur rabbi zidni ilma wa qawlu sallallahu alaihi wasallam innal malaikah la tadau ajnihataha li talibil ilm wa qawlu alaihi salatu wassalam al ulama warasatul anbiya innamal murad bil ilmi fi hadhil mawatin al ilmu an-nafi' al qahiru lil hawa yang bisa maksa kepada hawa nafsu al qamal in nafsi sing sembedol hawa nafsu wa dzalika yata'inu bid darurah li anna kalam Allah wa kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajallu min ayyuhmal ala ghairi hadza. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Coba kita gambarkan bagaimana Sayyidina Hasan Ibnu Ali karamallahu wajh, yang mana beliau sebentar wali kutub pertama nih. Sayyidina Hasan Sayyidus Subban Ahlul Jannah. Sayyidina Hasan itu ketika mengambil air wudhu, setelah mengambil air wudhu nerodok, gemetar. Karena apa? Karena akan membayangkan sholat berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampai seperti itu penghayatannya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe gak enek sing wudu kok ndredeg kademen. Kok gak mergo takut akan berhadapan dengan Allah Taala. Enggak ada. Nggih, wonten sing dhewe ndredeg wedi enggak. Paling ndredege kademen. Tiris teuing di dia.
Coba kita bayangkan lagi bagaimana ketakutan atau khusyuk Sayyidina Ali karamallahu wajhah ketika Sayyidina Ali peperangan, kemudian aja panah yang menancap di salah satu anggota tubuhnya. Sayyidina Ali mempersilahkan temannya, sahabatnya yang lain untuk mencabut panah yang menancap di anggota tubuhnya setelah dia sholat dulu. Kalau sekarang pakai bius, kalau Sayyidina Ali enggak, sholat dulu Allahu Akbar baru dicabut. Saking khusyuknya sholat, ketika panah yang menancap di tangan atau kakinya dicabut enggak kerasa. Ini saking khusyuknya Sayyidina Ali dalam sholat. Oke, silahkan cabut luka saya, tapi saya sholat dulu Allahu Akbar. Ketika sholat dicabut. Ini enggak keras kita. Sholat ada nyamuk jeplak. Khusyuk dari mana? Ini khusyuknya seperti itu. Maka dari itu saya teringat Syekhuna Syekh Dimyati sekali bungu, ada beberapa yang Allah min ibadil ulama wa dzalika utai mengkono wa dzalika utai mengkono wa dzalika itu bayanu ismaril ilmi lil khusyah, ilmu yang akan membuahkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku annaman sedeng lam ya'rif kang ora kenal sapa man ing Allah haqqa makrifati kelaman sak nyata-nyata kenal ing Allah, lam yahabhu mukarramati sapa man ing Allah haqqa mahabati kelawan sak nyata-nyatane wedi ing Allah, walam yu'azzim lan ora bisa ngagungake manhu ing Allah haqqa ta'zim kelawan sak nyata-nyata ngagungake ing Allah, wa hurmatil mulyake Allah. Jadi tauhid yang penting. Semakin kenal kita kepada Allah Ta'ala, semakin kita bisa mengagungkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, semakin takut kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu ada orang yang takut kepada Allah Ta'ala, maka kulla syai'in akan takut kepada orang tersebut. Maka dari itu orang yang ilmunya tinggi pasti punya wibawa yang luar biasa. Kalau menurut pengalaman saya ada dua masyayikh yang wibawanya luar biasa, yaitu ketika tahun 82 ketika Syed Muhammad sering ke Indonesia, itu yang paling takut saya itu Syed Muhammad bin Alwi Al-Malikiyah. Ketemu beliau seperti ketemu malaikat, takutnya karena ilmunya beliau, karena isinya ilmu beliau wibawanya seperti itu. Yang kedua Syekhuna Abu Yatim Yatim Banten, wah itu wibawanya luar biasa. Artinya apa? Sehingga orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, semua makhluk takut kepadanya. Jadi lah wong alim, wong sing takut tenan karo Allah taala, ketika dia jalan-jalan di hutan atau di tengah padang pasir, ada macan yang minggir. Enggak usah pakai suwuk-suwuk kayak ilmu tegal kuku. Pun bismillahirrahmanirrahim. Wa fabil ilmi maka kelam ilmu ya'rifu warusabanu ing Allah, kenal sama Allah, wa yu'azzimuhu lan ngagung sama ing Allah, wa yahabuhu lan wedi sama ing Allah. Fasara mongko dadi apa al ilmu ku yusmiru iku ngwahka bil at-taati ing pira-pira taat, kuliah ya sakabeh taat. Wa yahjuzu lan apa ilmu anil maksiat saking maksiat, kulliha ya sun maksiat bi taufiqillah, walaysa lan ora ana wara'aha zaini iku ing dalem burine mengkono-mengkono fi'lut ta'ah wajtina bil maksiyah. Apa maksudun, apa panggonan sejo lil abdi katika Allah fi ibadatillah subhanahu wa ta'ala. Fa'alaika mungkin netepana sapa sira bil ilmi kelawan ilmu, arsyadaka muga-muga nuduhake ka ing sira sapa Allah taala ya salikat tariqil akhirah, wong kang nambah dalan akhirah. Awala kullu syai'in dalam kawitene
saben-saben suwiji-wiji. Fa 'alaika bil ilmi. Kalau kita ingin haji, ya kita ketahui ilmu haji. Pengen dagang, kita ketahui ilmu dagang. Wallahu ta'ala wali taufiq zat kang nguwasani pitulung bi fadlihi kelawan anugerah Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah. Wala'allaka lan menawa sira iku antakula yen to ngucap sapa sira ngucape ngene qad warada teman-teman temuka apal khabar an sahibi syar'i salawatullah wa salamu alaihi annahu sanas sahibus syar'i qol talabul ilmi utawi nyubrih ilmu iku faridatun iku banget fardune ala kulli muslimin ing atase saben muslim aywal muslimat. Faridatun ay bimam mafrudatun ngoten nggih. Wa ta'li ta'kidil mubalaghah la li ta'nis. Pun. Ala kulli muslimin ay ala kulli fardin min afradil muslimin al mukallafina. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fama ilmu alladhi tala fardun lazimun wa mal hadu alladhi labudal abdi min tahsilihi. Fama iku apa? Al ilmu utawi ilmu alladhi kang tolabu kang utawi nyuprih ilmu iku fardun iku fardul lazimun kang wajib. Ilmu apa sih yang wajib? Fa wa malan iku apa? Al hadu te watas alladhi kang labuda kang ora kan ora lil abdi apa min tahsil saking ngasil ilmu fi amril ibadati ing dalam perkarane ibadah. Hon. Fa'lam annal ulum allati talabuha kang utai nyubrih ulum iku fardun fil jumlah iku salah satun ana telu. Siji ilmu tauhid. Penting iki ilmu tauhid. Cuma di Pondok Lirboyo ilmu tauhid tidak begitu perdalam ya. Sesuai dengan kapasitas kemampuan anak-anak. Wa ilmu sirri lan ilmu sirri ning ngersasun bikiran ilmu sirri ma ing barang ya ta'ala kang gumantung bil qalbi kelawan ati wa masaihi lan pira-pira amale ati. Lah niki yang paling penting niku. Ilmu sir ini ma ya ta'ala bil qalbi wa masai amal ati ini paling penting. Wal ilmu syari'ah lan ilmu syariah jadi ilmu tauhid terus ilmu tasawuf ma ya ta'ala bil qalbi masai wa ilmu syariah. Sing paling angel itu ilmu tasawuf. Paling angel penggambarannya nih. Wis pemahamannya angel, merakteknya luwih angel bisa. Sehingga di dalam mempelajari ilmu tauhid itu para kiai itu langsung mengajak praktekkan ilmu tasawuf tersebut dengan mempunyai jamaah thariqah, jamaah tahlil, jamaah zikir dan sebagainya. Ini adalah amal daripada ilmu tauhid. Sebab kalau kita amal ilmu tasawuf, kalau ilmu tasawuf kita pelajari kepada orang mumet, awake dhewe sing santri bareng mumet kadang-kadang, mubeng-mubeng. Perasaane bener sik salah mawon. Perasaane bener sik salah mawon. Niku. Kalau jenengan ngaji Ihya Ulumuddin atau Mau'izatul Mu'minin, muter-muterin sehingga Syekh Nadim Yatir sekali nate ngaji Ihya ngantos semaput. Niki cerita ngoten iki. Ngaji Ihya ngantos semaput karena apa mendalami betul amal kuwi bener apa bohong. Akhiripun dipun dawuhi kalian memang terus gak usah dipikir sing nemen-nemen. Loh, artinya ngaji sampai semaput kan berarti dihayati tenan. Ngaji ini tidak seperti kita ngaji ya ngaji barbar dihayati betul. Niki. Tapi begitu pun enggak oleh kita terlalu sing nemen-nemen.
Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam annal uluma allati talaba fardun. Nah, ma yata'aqqu bil qawi masai wa ilmu syariah. Penting nih. Sehingga dikatakan di dalam kitab Ihya Ulumuddin bahwa segala ilmu-ilmu yang berhubungan dengan hati itu sangat penting sekali. Penyakit ilmu, penyakit hatiku apa yang penting. Sehingga para ulama gawok kepada orang sing lek loro secara zahir, loro anggota tubuh kita, semisal kita sakit gigi, sakit ngeluh, sakit apalah yang pakai jasad yang zahir ini, kita gupuh segera ke dokter, bahkan berani membayar jutaan, ratusan juta untuk menambani anggota secara zahir. Penyakit ini sing zahir, anggota zahir ini anggota tubuh kita, penyakit liver, penyakit jantung, penyakit apa, pokoknya penyakit zahir lah yang bisa ditangani oleh seorang dokter. Orang kadang-kadang berani berkorban jutaan, kadang ratusan juta untuk menyelamatkan supaya jasadnya itu sehat. Tapi orang lupa kadang-kadang tidak peduli dengan penyakit hati, yang mana sebetulnya penyakit hati ini ya dibawanya sampai setelah meninggal dunia. Justru yang menentukan apakah kita selamat atau tidaknya. Kalau penyakit dohir, penyakit badan ini paling pol setelah mati sudah hilang, nggak sakit lagi. Gitu betul. Wong loro ngeluh, loro untu, mati ya wes, sudah nggak sakit lagi. Tapi kalau yang sakit hatinya ini, yang akan menentukan apakah kita selamat di dunia dan akhirat ini, hati ini. Maka dari itu sebetulnya ngaji ini lebih berharga daripada periksa nang dokter. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilmu syariah pun wa amahadu ma'anapun utawi wacese barang yajib bukan wajib apa mamaing kuli wahidin minha saking salasa iku falladhi perkara ya ta'ayyanu kang dadi tertentu apa fardu tadi min ilmi tauhid iku mikdaru ma iku kadari barang takrifu kang weruh sapa sira bi kelawan ma weruh usuluddin ing usuluddin wa huwa utai mikdaru ma iku analaka sedene iku kadecrok apa ilahan apa pangeran aliman kang daneni hayyan kang urip mutakalliman kang guneman sami'an kang midanget basiron tur kang wasbar wahidan kang tunggal la syarikalah kang ora nyekutake majelahu kate ilah muttasifan tur kang kapersifatan bisifatil kamali kelawan pira sifat sampurna munazzahatun kang den berjaken nuksani saking kekurangan wazabadilan lingsir wadalalatil hudusilan nuduhake anyar teko munfaridan tur kang dhewean bil kidami kelawan dingin tanpa kawitan an kulli muhdasin saking saben-saben perkara kang anyar teko wa anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam iku abduhu iku kaulane Allah wa rasuluhu lan utusan Allah as-sadiqu kang temen fima ing dalam barang jaa kang teka sapa nabi bi kelan goma anillahi saking Allah taala bataqwad dasalan maha suci Allah wa fi malan ing dalam barang warada kang temuka apa ma lisani ing atas lisane kanjeng nabi min umuril akhirah. Kita percaya apa-apa yang keluar dari lisannya kanjeng nabi tentang perkara akhirat. Summa masailu fi sya'airis sunnati tajibu ma'rifatuha ay summa tata'ayyanu alaika mongko kere dadi tertentu apa masailu apa bermasalah fi sya'airis sunnati ing dalem pira-pira tondo pira-pira tetengere sunnah tajibu kang wajib apa ma'rifatuha apa ngawerwi masail ay masail umur dini as-sunnah ay at-tariqah an-nabawiyah wa iyyaka wa tiya sapa sira anta betadi ayat gawe kemodelan sapa sira fi dinillahi subhanahu wa ta'ala
ma ing barang lam yakti kang ora teka piklan ma apa kitabun apa Al-Qur'an wala asarun lan ora dawuhe sahabat fatakunu mongkono sapa sira ma Allah subhanahu wa taala iku ala a'zami khatar iku ing atase luweh agung ing watirake titik wa jami'u adilati tauhid utawi sakabehane pradane tauhid iku maujudun iku maujud apa asluha apa asli adilati tauhid fi kitabillah subhanahu wa qad dzakaraha teman-teman nuturha ing adilati tauhid sapa suyukhuna radhiyallahu anhum fi kutubihim ing dalam pira-pira kitab suyukhina allati kang sanafuhum kang nganggit sapa suyuhum ing kutub fi usulid diyanat wa ala jumlah ala qaulil bijumlah kesimpulannya kullu ma utai saben-saben barang la takmanu kang ora ngrasa aman sapa sira al halaka ing kerusakan bijahlihi ing dalem ora ngerti ma iku fatolabu ilmihi mongko utawi nyuprih ilmu ma iku fardun iku fardu la yasuhu kang ora menang laka kadhe sira apa tarkuhu apa tinggal talabu ilmihi hadhihi utai jumlah al-madhkurah hadhihi ya iku jumlah kang sampurna wa billahi lan iku kelan Allah at-taufiq utawi pitulung Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal ladzi anapun uti perkara ya ta'ayyanu kang dadi pertelo apa farduhu apa fardunil ladzi min ilmi sirri saking ilmu sirri ilmu sirri no khafta min sifatil qalbi ilmu rahasia hati ini paling angel kalau oleh hakim disingkat dengan manajemen kolbu manajemen kolbu paling angel hati iku fa ma'rifatu mawajibihi iku ngawuri perkara-perkara majib ladi perkara kang majibke ladi wa manahilan perkara larange ladi hatta yahsul sing hasilake apa takzimullah apa ngaku Allah taala wal ikhlas lan ikhlas lah marang Allah wan niyatul niyat wasalamatul amal wa jami'u dzalika sakabna al madhkur minal mawajib il akhirih iku ya tiku dzalik fi kitabina hada ya iki kitab kita insyaallah azza wa jal paling angel ilmu sirri niki ilmu sing ngutak-ngatik tentang tingkai ati niki wa amama anapun uti barang ya ta'ayyanu kang dadi tertentu min ilmi syariah ifa kullu ma uti saben barang ya ta'ayyanu kang dadi tertentu alaikan sira apa fardu il fi'li apa fardu nglakoni ma iku wajib alaika ingat apa makrifatuhu apa ngawrema contone litu addihi supaya kaake suara ingma litu addihi supaya kani supaya ingma litu addi ay mafia futalaika ainan contone kat taharati ka taharah ilmu sing melangit taharah asyamilatil wudu wal ghusl wa tayammum wa najasa kita belajar tentang toharoh, carane wudu, carane tayamum piye. Was salat lan was saum. Wa amal hajj wa zakat wal jihad iku fa in tayanun tentu alai sapa fardune niku haji zakat al jihad ya wajib alai sapa ilmu apa ngaweruhi al haji zakat wal jihad ila akhirih. Litu adiyahu supaya nekani sapa sirahu ing alladzi al madhkur min al haji wa ilal munatayana fala ay fala wajaba wa hadza utama yata'anu ainan iku haddu ma iku pelanggaran barang ya alzamu kang wajib al abda ing Allah apa tasilu ngaslake ma minal ilmi la mahalata
hal ora mesti la mahlata hal mesti wa ta'ayyana lan dadi tertentu apa fardune mah bi haitsu la buta kelawan sing ora kena ora lakate apa min zalika musnah tahsin fa in qulta lamun ngucap sapa sira niki ana tanbihun iklam rahimakallah annahu la buta li saliki tariqil akhirah minal jam'i saking ngumpulake bainas syariah wat tariqah wal haqiqah wa adami ta'til li syai'in minha wa dzalika li anna al haqiqah bila syari'atin batilatun haqiqah kados ilmune Nabi Khidir bila syariah batilatun wa syariah bila haqiqatun atilatun subung. Bismillahirrahmanirrahim. Niki sampai dikata fa in kunta sa'idan. Misal awal antakul li sahsin sholli fayaqul laka la hajata ila salat li anna sa'idun fil azal dikon salat buka li anna sa'idun fil azal fa in kunta sa'idan takhalta al jannah wa illam usolli wa illa takhalta an-nar wa in sholaita bun fa in qulta lamun ngucap sapa surah fa hal yaftar itu ana dadi fardu alayya apa ata'alam untuk belajar benal ilmi tauhid ma ing barang angkudu kang rusak sunfik lama jami'al milal kufri ing sakabeh agamane kufur wa ulzimhum lan tabaqat ing kufar hujjatal islam ing hujjah islam wa angkudul rusak sunfik lama jami'al bid'ah ing sakabeh bid'ah wa ulzimhum lan tabaqat ing jami'al bid'ah hujjatal sunnah ing hujjah hadis fa'lam anna hadza ta'allamu nuqsan madhkura fa'lam anna hadza sedikit at-ta'allum li naqdil madhkura ma angkudun gelaja iku fardun alal kifayah wa inna ma yata'ayyanu angin pestine dadi tertentu alaika insrab apa ma barang tusahihu kang nyohake sapa sira benerake sapa biklan ma i'tiqadaka ing i'tiqasira fi usuluddin ing dalam usuluddin ing dalam masalah tauhid la ghairu ora liyane wa kadzalan kumkono fardul kifayah la yata'ayyanu ora dadi tertentu ora dadi fardhu ain alaika ing sapa apa ma'rifatu furu'il ilmi tauhid apa ngawari pira-pira cabange ilmu tauhid wadaqo iqihi lan pira-pira lembute ilmu tauhid wal ityan wa nakani ala jami'i masailihi ing atas sepene pira masalah ilmu tauhid na'am ya jere mungkon-mungkono la yata'ayyan in waradat lamun temengko alaika ing atas apa syubhatun apa perkara kang samar fi usuluddin taqafu kang medhi sapa sira antak dahayaton nacatake apa syubhat nacatake fi i'tiqadika ing dalem i'tiqad sira ya faya ta'ayyanu moko dadi tertentu alaika ing atase sira apa halutil kal subab hukum dari mengkono syubhat bima kelan barang amkana kang ngangama minal kalami al muqni ikang rimake wa iyyaka lan wedya sapa sira wal mumaratolan para padu wal mujadalata tegese para padu fa innaha mumarah wal mujadalah iku daun iku penyakit mahdun kang mligi la dawa akang ora tombok iku mujud lahu kadain likuli napa dah likuli dain dawaun nggih tapi niki mujadalah mumarah niki penyakit sing gak ana tambane sebab dari orang yang suka bermujadalah mumarah musuh-musuhan akan terjadi penyakit hasud. Jadi penyakit hasud itu lahirnya dari permusuhan. Dari permusuhan akhirnya dari hasud. Lah kemudian al hasud niku wong sing akeh hasude tidak akan menjadi pemimpin. Al hasud la yasud la yablughul maqsud. Fahtaris mongko ngreksa sura minhu saking dain
jahdaka kelawan sak kuwasa sira. Nah niki dadi wong sing duweni napa dah mumarah wadak niku penyakit iri dengki hasud niki lho, penyakit sing angel tambane niku. Awas sering-eling. Lahirnya penyakit hasud adalah dari permusuhan. Sampeyan karo tanggane, karo dulure pernah musuhan, pernah berantem. Niki nanti akan menimbulkan penyakit hasud iri dengki. Tapi kalau sampeyan menjaga dengan saudaranya, dengan tetangganya, dengan temannya, tidak banyak perbedaan pendapat atau tidak banyak berkelahi, tidak banyak berdebat, bertentangan, ini akan selamat, tidak akan ada penyakit hasud iri dengki. Fahtaris minhu saking tak fa inna man irtadahu la yuflihu illa an taghammadahu Allah bi rahmati wa lutfi. Fa inna man mongko setuhne wong irtadahu kang slendangan sapa man hu ing dain iku lam yuflih ora bejo sapa man alladzina anadullah taala fahzarhum. Jadi mujadalah ini mujadalah yang tidak ada faedahnya. Lain kalau bahsul masail, mujadalah itu memang forum untuk memecahkan masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Summa i'lam anna husna kalan qad idza kana ta'ana fi kulli qutrin ing dalam saben-saben pejajahan. Sapa dain sapa kang ajak-ajak min du'ai ahli sunnah saking pengajakan ahli sunnah. Yaqulu kang ngudari sapa dain as-subaha ing tersubhat wa yardulan wal asbadain al ahli bidah ing al bidah wa yastaqilu lan dewene asbadain bi hadzal ilmi wa yusaffilan beningake asbadain quluba ahli haqq ing qiraatin ahli haq an wasafisil mubtadi'ah saking pengridone ahli bidah faqat saqata mongko teman-teman gugur apal fardu apa fardu amman saking wong siwa kang saledain. Kadzalika kaya mengkono mislu adami ta'yin alaika la yalzamuka ora wajib kang ing sira apa min ma'rifati daqaiqil ilmi sirri apa ngawerwi pira-pira lembute ilmu sirri. Ilmu sirri niku napa sih? Ilmu sing untuk mengerti tentang otak ati-ati nggih. Wa jami'i syarhi ajak bil qalbi lan segabene mertelake pro kegawane ati apa ilama angin barang yusidu kang rusak apa ma'ale kan ibadat ka ing ibadah sira. Wajib mongko wajib alaika angin apa ma'rifatu mung arus tema litajtani bahu sapa ngedes wara ing ma wa amalan barang yalzam kang wajib isrofa fi'lu penglakoni makal ikhlasi kaya ikhlas. Jadi ku kabeh amal gak diterima kecuali ikhlas. Walhamdulillah muji wa syukran syukur wa tawakkulan pasrah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wa nafi zalik semekono al ikhlas walhamd. Ya fayalzamu kamu ko wajib kang isra apa ma'rifatuhu apa ma'rifali tu adya subhanaka ake sapa sira ing ma wa amama adapun barang siwa kang selema iku fala jibu wa kadzalika qala yalzamu la yalzamu ka apa ma'rifatu sa'ir abwabil fiqi apa ngawrit sekarene pira bab fikih minal buyu isi saking berakad adol tinuku wal ijaratil akad ijarah nyewake wan nikahi wa talaqi wal jinayah. Innama kullu dzalik angin pesen sakameneng mengkono buyu ijarat iku fardun alal kifayah fardu kifayah. Fa ingkul ta'ala mengucap sapa sira hadzal qadru taiki katar min ilmi tauhid ku hal yahsulu an hasil apa hadzal qadru binadril insani kelawan peningale manusia min ghairi ilmin min ghairi muallimin kelawan tanpa muallim wong kang mulang fa'lam anal ustad sene ustad iku fatihun iku wong kang buka nggih ailil murid
wa mustahilun tur kang gampangake wa tahsil utai ngaselake ma'ahu ing dalem sarane ustad iku ashalu iku luwih gampang wa arwahu lan luwih ngepenake wallahu taala bi fadli kana anugerah Allah iku yang anu iku paring nikmat paring anugerah sapa Allah alaman ing atase wong ya sya'u kang ngersani Allah ing man min ibadi saking pira-pira kawulane Allah fayakunu maqana sapa Allah sapa wa sapa Allah iku muallimuhum iku wong kang mulang ing ibad subhanahu wa ta'ala summa i'lam anna hadzal aqabah sedheriki dalan rumpil itu menapa kalau dalan gubitan antara gunung jadi digambarkan kehidupan kita itu seperti mendaki gunung yang mana kiri jurang kanan jurang ketika kita mendaki dengan susah payah ketika kita sampai di atas kita akan tersenyum selamat allatika hiya kang ta'aqabah iku aqabatul ilmi ku dalan rumpale ilmu iku aqabatun iku dalan rumpil kaudun kang angel ambah-ambahane walakin biha tetemekan aqabah yunalu den perkoleh opal matlub apa perkara kang den sukrih wal maksud lan perkara kang den sejo naf'uha utawi manfaate hadil aqabah iku kasirun iku akeh wa qatuha utai ngambah hadil aqabah iku syadidun iku banget kok angel wa khataruha utawi kuatire hadil aqabah iku azimun iku agung wa kam lan iku pirang-pirang man utawi wong adalah kang ngalih sapa man anha saking aqabah fadol lamun kesasar sapa man wa kam lan iku pirang-pirang man utawi wong salakah kang ngambah sapa man ing aqabah fazal lamun kepleset sapa man wa kam lan iku pirang-pirang mintaihin utawi wong kang kesasar wong kang kepahung mintaihin saking wong kang kepahung orang yang berjalan tanpa tujuan ketaihin fiha indal maka mutakhayyirun utawi wong kang bingung wa kam min habrin lan pirang-pirang utawi wong kang apes iku mungqatiun iku pegot wa kam min salikan pirang-pirang apane min salikan apa wong kang ngambahi iku foto aku iso ngabas wa salik ing aqabah fi muddatin yasiratin ing dalem mangsa kang sedhela wa akharu tamana iku mutaraddidun iku miter-miter fiha ing dalem aqabah 70 sanatan ing dalem 70 tahun wal amru kullu iku biyadillah azza wa jal amma nafuhu anapun manfaat ilmu iku fa'alama ingat barang zakarna kang nutur kata min siddatil hajatil abdi ilai marang ilmu wa bina'il amran jenengake perkara ibadah kullihi sa amril ibadah alih ngasa ilmu la siyama apa ilmu tauhid wa ilmu sirri ilmu tentang hati nggih kalau kita mengerti tentang hati niku wonten hadis sing ndawaken hati niku ma'rikatul junudus sayatin wa junudul malaikat ati niku nggon tempat perangnya perang tanding antara bolone setan dan bolone malaikat nggih jadi ketika suatu saat kita ada kesempatan untuk melakukan maksiat niku tarik-tarikan junudul malaikat mengendalikan ojo mbok lakoni kemudian junudus sayatin niku mendorong lakonono kapan maneh mumung kesempatan niku perang lek wong akeh poso akeh tirakate selamat ngoten nggih bayangan ngoten lek sing pas malaikate sing lemes utawa syahwate sing gede maka malaikate sing kalah sehingga digambaraken kolbun itu kaya kendil sing digodhog niku gluduk terjadi peperangan antara junudul malaikat wa junudus syayatin
Tekon dino. Bismillahirrahmanirrahim. Falaqad rubiya Allah anna Allah auha ila Daud alaihissalam. Wa qala Daud Allah, ya Daud, ta'allam belajar al-ilm an-nafi'. Wa qala ngucap sapa Daud, ilahi duh pangeran ingsun. Wa ma iku apa al-ilmu nafi' uta ilmu nafi'. Faqala Allah Ta'ala utawi ilmu nafi' iku anta'rifa iku yen to weruh sapa sira ngerti sapa sira jalali ing keagungan ingsun wa azamati lan tegese keagungan ingsun wa kibri ailan keagungan ingsun kumring ingsun wa kamala qudrati lan kuwat sempurnane kuwasa ingsun ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji fa inna hadza mongko sene ta'rifa jalali iku alladzika yuqarribu kakang maraka kemelati kang sira maraka ilaya marang ingsun. Ulang sedikit mangke. Wa an aliyan karamallahu wajhu annahu qol ma yasurruni ora bungake ing ingsun apa allau mut aw lau mittu tiflan wa udkhilu al jannah walam akbar fa'arifa rabbi fa inna a'laman nasi bila asyadduhum khasyatan wa aktsarum ibadatan wa ahsanuhum fillahi subhanahu wa ta'ala nasihatan maya suruni orang bungake ing ingsun apa allau mittu apa lamun sedun lamun mati sungsun tiflan halik isih cilik wa udkhil tulan den anjingake sungsa ala jannah walau akbaran durung gede sapa ingsun fa arifa mongko weruh sapa robi pengiran ingsun fa inna a'laman nasi mongko sing luweh ngalim manusa bila kena Allah iku asyadduhum iku luwih banget nas apane khasyatan apane wedine wa aktsaruhum lan akeh nas apane ibadatan apane ibadahe wa ahsanuhum lan luwih bagus nas fillahi dan Allah subhanahu wa ta'ala apane nasihatan apane ngarepake baguse wa amma siddatuha anapun utawi rekasane aqabatul ilmi iku fabdul iku mongko awaya sapa sira ngewehake sapa sira awaya sapa sira ibdal nafsaka ing awak dhewe sira fil ikhlasi ing dalem ikhlas fi talabil ilmi ing dalem golek ilmu sing ikhlas golek ilmu gak kok karena golek pangkat derajat mboten semata-mata untuk menghilangkan kebodohan waliyakunan beci ana apa tolabuk mulu nyuprih ilmu iku tolaba dirayatin iku nyuprih ngawerwi dirayah iku nyuprih ngawerwi ai makrifatan dirayah ngawerwi makrifat oh gak kok golek ijazah tok gak tapi memang betul-betul mengetahui ilmu itu kadang-kadang enek wong sing golek ilmu karena golek ijazah tok tapi S2, S3 tapi isinya kopong tapi betul-betul ada isinya walaupun tidak pakai S tidak pakai gelar sarjana ilmu dirayah niku ngoten niku maksude ai ma'rifatan bi'atan wi bitahsil izalatal jahli niku nggih supaya niat kita di dalam mencari ilmu adalah untuk menghilangkan kebodohan an-nasika wa ansa'iril juhal wa ya'idin wa ibqa'il islam lan Islam bil ilmi wa daril akhirah wa ridallah lan karena mencari ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala wa tanwi bidzalik asyukur ala nikmatil aqli lan iki niate golek ilmu adalah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kita diberi akal dan kita harus tahu diterangkan di dalam Ihya Ulumuddin bahwa fadilah keutamaan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang paling utama adalah kita diberi akal yang cerdas, akal yang sehat. Niki sing bersyukur. Panjenengan diberi akal yang sehat, akal yang cerdas. Ini suatu anugerah yang paling utama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Maka dia harus kita syukuri tinggi golek ilmu. Golek ilmu. Aja cerdas nggih nganggur-ngangguran, aja pinter nggih ngapusi wong.
niki tidak bersyukur namanya. Bon, bismillahirrahmanirrahim niki wa tanwi bidzalika asyukru ala nikmatil aqli niki lho, nikmati akal. Wa nikmati sihatil badan, diparingi sehat badan nggih. Rasa syukur niki. Nah niki la talabu riwayatin ora nyubrih riwayat, la talabu mujarrad riwayatin. Ahmlu wan naqlu min ulama litukhbiran nas ora. Hanya kita apal banyaknya tapi tidak membawa dampak kepada kita. Niki walidakila kun aliman wala takun wi'an lil ilmi. Ojo hanya kowe dhewe wadah ilmu. Wadah ilmu sik kalah karo Google. Wa in kanat niyatuka bitalab kadzalik adirayah wal hidayah fa innal malaika tabsutu laka ajnihataha idza masyaita. Malaikat akan mengepakkan sayapnya untuk orang-orang yang mencari ilmu. Maka dari itu cara Mbah Yai Marzuki ganjarane luwih gedhe ngeteri wong mondok daripada ngeteri jamaah haji. Fa innal malaika tabsutu laka ajnihata idza masyaita wa hitanul bahri tastaghfir laka idza sa'ita wa alamatu dzalikal qasdu ayakuna bahsul ilmi fil khala ahabbu ilaka min ayakuna fil malak. Jadi membahas ilmu di dalam persepian lebih senang daripada yang dalam kumpulan wong. Pun bismillahirrahmanirrahim niki wa alla tufarriqu baina ayang qisfal haq ala lisanika awal lisani ghairi. Kebenaran akan terungkap, sampean tidak membedakan apakah kebenaran dari lisan sampean atau dari orang lain. La talab berbat wa'lam annal khatar iku azimun iku agung. Faman utai sing sabane wong talaban nyumpul al ilma ilmu liyasrifa supaya nggoake sapa man bi kalan ilmu wujuhan nasi ing marwaj manusa ila maraman wa jalisan supaya awar nunggu suman bi kalan ilmu al umara ing para umara wa yubahilan supaya pamer suman bi kalan ilmu an nuzar ing kang wicara wong kang ahli debat wa yatasa'ad wa yatasayyad dan sumber buru sapa man bi kalan ilmu al khutama ing bono dunya. Enek wong sing golek ilmu karena untuk mencari penghasilan. Ya fatijaratu mongko te dagangane man iku batiratun iku rusak. Niki teng pondok niku ikhlas golek ilmu. Sehingga Kiai Said sering mengatakan ketika kita mondok itu tidak tahu kita akan jadi apa. Mbah Makhrus ngoten ketika mencari ilmu kita asik saja ngapalkan alfiyah, matnun. Kita tidak tahu nanti untuk apa. Semata-mata kita hanya cinta kepada ilmu ngoten. Wa safqatulan akateman iku khasiratun iku tunu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sing sapane waktu talaban nyukur al ilma ilmu liyufaqira supaya anganggai sapa man bi kelan ilmu al ulama alimaria supaya madoni soman bi kelan ilmu asufa wong bodho auliya sifa supaya ngenggokake soman bi kelan ilmu wujuhan nasi ing berwajib manusa ila marman supaya orang berpaling kepadanya ngoten nggih. Niki tujuane ngoten niku enggak usah. Sehingga Syekhuna Abu Yatim Yatim Banten niku natih dawuh, wong lek duwe ilmu manggon ning pucuk gunung Jawane arepe ndelik. Nggih. Wong sing ngalim duwe ilmu Jawane pengen uzlah ngungsi ning pucuk gunung tetep akan didatangi orang. Karena apa? Yang tidak mau dijak ndelik, tidak ngumpet itu ilmu. Ngoten nggih. Dawe ngoten niku. Makanya kan aneh. Dulu pondok-pondok buntet, pondok-pondok yang lama-lama itu tempatnya di pedalaman. Bahkan di tengah-tengah alas dulu itu. Tapi tetap didatangi orang karena apa? Karena ada ilmu. Walaupun ndelik kemana, ngumpet kemana, ke pucuk gunung tetap akan didatangi orang. Karena apa? Karena yang tidak mau diajak ndelik itu ilmunya. Betul nggih? Jadi kalau panjenengan punya ilmu, bertempat dimanapun jangan khawatir, urip-urip. Betul nggih? Istilahnya seperti itu, jangan takut. Santri kok takut mati? Santri nggak boleh takut tidak makan. Betul nggih? Kalau punya ilmu makan-makan. Mbah Makhrus sering betul nggih? Memberi semangat kepada kita. Pokoknya duwe ilmu dan gelem ngamal ilmu gelem mangan-mangan ngeten nggih. Sering gitu ya? Sering ngeten nggih. Ngeten nggih.
aw liyasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi. Niki lek punya tujuan ngoten niku gak kena. Dene seandainya kalian itu menjadi orang alim, kemudian orang-orang pada tertuju pada sampeyan, ini memang karomahnya ilmu. Nggih. Bahasane Abu Yatim Banten, ilmune sing gak kelem dijak ndelik niku. Ngoten niku. Adkhalahum pemancing man subhanallah an-nara ing kene neraka. Wis iki ya. Wallahu alam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Khususan ila Haji Abdul Ajid, Hajah Jamilah, Haji Samhudi, Hajah Jamaliyah, dan semua orang yang berjasa terhadap pondok pesantren cabang Majalengka ini, semoga dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dan amalnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik amal yang berupa jariah, pemikiran maupun amal-amal yang lain semoga diterima dan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki wonten ijazah saking tulisane Mbah Makhrus jenengan tulis mumpung dina Jumat niki. Donganipun bismillahirrahmanirrahim. Allahumma binurika ihtadaitu. Allahumma binurika ihtadaitu wa bifadlika astaghiitsu wa bika asbahtu wa amsaitu zunubi baina yadaika astaghfiruka wa atubu ilaik. Saged dibaca nanti tulisannya. Kula ulangi, apal mboten niku imla. Allahumma binurika ihtadaitu wa bifadlika astaghiitsu wa bika asbahtu wa amsaitu Zunubi baina yadaika astaghfiruka wa atubu ilaik. Dibaca 3 kali. Wonten malih niki jasa saking Kiai Abdullah Dampit supaya tidak mudah lupa. Hadis dari kitab Syekh Abdul Qadir Jilani, anak seorang Arabi sowan dateng ngersani Kanjeng Nabi supaya tidak mudah lupahan, kemudian kali Kanjeng Nabi dipundhawuhi niki dongane. Allahumma ja'al nafsi mutmainnatan tu'minu biliqa'ika wa taqna'u bi'ata'ika. Wa taqna'u ini qanaah nrimo. Wa taqna'u bi'ata'ika wa tardo biqada'ika. Allahumma ja'al nafsi mutmainnatan tu'minu biliqa'ika wa taqna'u bi'ata'ika wa tardo biqada'ika. Niki menawi kula saking Kiai Abdullah niku nggih menawi teng kitab ingkang
Aslinipun wonten taman wa tasbiru li balaika. Tapi karena ijazah mboten wonten niku nggih niku mawon. Liridho ilahi ta'ala wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amah wa mazidah ya rabbana kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jumlah wal afat wa taqdi lana biha jumlah hajat wa tutahhiruna biha min jumlah sayiat wa taraffu'an bil darajat wa tubalighuna bi aqsal ghayat min jumlah khairat fil hayati wa ba'dal mat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana taqabbal minna innaka antal alim. Taqabbal minna wa minkum taqabbal karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna al jannata bil abrar ya aziz wa ghafur rabbana alamin subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyun ikhlasi pendonga mugi-mugi Kiai Kafabi, Kiai Zamzami sekeluarga di dalam menjalankan umrah diberi kesehatan oleh Allah SWT, diberi kemudahan menjalankan ibadah umrohnya, amin ya rabbal alamin. Dan semoga segenap masyayikh Lirboyo diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kekompakan di dalam mengemban amanat pondok pesantren dari Muassis Mbah Abdul Karim, amin ya rabbal alamin. Bisiril Fatihah. Ya kana terserah monggo. Allahumma sholli Pak. Iya. Allahumma sholli Allahumma sholli